Bismillahirrahmanirrahim. Izzatun nafsi utawi mulyane awak. Mulyane awak iku wong nek wis ketemu karo jate, wis ketemu karo Nur Muhammad iso nyang. Iki mulyane awak. Apa to sing jarane mulyane awak? Memang usubiane ngono kuwi mulyane. Apa izzatun nafsi wa sifatu biaya alul insan sing diarani mulyane awak, mulyane nafsi kuwi sifat biha kelawan sifat ya ja'alu kang dadekake apa al insanu menungso nafsahu ing awak dhewe ne insan bimana cili ing dalem kedudukan arif ngati kaluhuran bimana cili ngati ing dalem kedudukan kang luhur wal istirami lan den mulyaake mulyane awak. Jadi midzatun nafsi mulyane awak dimiliki sifat sing dadekake menungso kuwi mengke diangkat duweni kedudukan duweni derajat sing luhur ning dunyane ya ning akhirat. Wal istirami lan den mulyake. Syaratnya ora gampang gawe wong awak sing mulya itu ora gampang. Nek urip sing kedungso-dungso diina wong dipaidi wong disekelene wong wis umum ning nek arep gawe derajat sing luhur gawe mulyane awak gawe awake dhewe lahir batine den mulyane karo sepadha-padha titah sepadha-padha makhluk angel tenan. Mulane diriwangi ngene iki silaturahim, ngopi-ngopi sedang, ya diskusi-diskusi lah rembukan dan apa to? Dan kita duweni ngizzatun nafsi dan diangkat derajate sing luhur dunya tekan. Pasti ngene-ngene iki bukan silaturahim wis pasti diangkat derajate lahir batine. Pasti dunya akhirat. Wasababuha utawi sebabe ngidah perkara sing dadahi mulyane apa iku makrifatul insani ngaweruhi mentok ngaweruhi berarti makrifatul insani ngaweruhi mentok berarti makrifat bil afnal berarti makrifat kelawan itu marifat bilah, marifat kelawan, marifat meninggal, marifat insan. Qadra nafsihi ing kira-kirane awak dhewe insan. Sebab kuwi anggere awake dhewe ngaweruhi menungso siji lan sijine kuwi dianggep padha karo uripe. Paham ora? Muni nak paham mesti enggak paham ora? Mereka nak paham kapan muni ya tulisane. Sebate wong iso mulya awake mulya uripe kuwi menungso kuwi mau kudu ngaweruhi marang menungso liya padha nafsihi kira-kirane padha karo awake dhewe. Jadi ketika awake dhewe nyawang wong ora semena-mena ngono lho, ora semena-mena. Nah, selalu ngajeni ibaratnya aku harus ngomong antik tak kayak gitu otomatis gue sama sakit hati aduh sakit hati mulai tak jalan mesti ngono berarti nek lek bisa rasane ngono kae berarti aku ki yo ngono lamun aku diwales lek bisa berarti rasane yo ngono kuwi mengke nek ngono tak ngati omonganku lek bisa ya Singapura lek bisa yo kan bare menunggu lek bisa yo sendiri aku lek bisa ya ini wong ya lah berarti ojo ngono iki Singapura lek bisa yo Singapura ya ngono iku awake kudu ngerti sifate di A si B si C di A kae panas ben si A kae ora kena jak guyon si B kae senengane guyon si kae nek ngomong jledot awake kudu pinter-pinter nanggepi padahal saiki ngene sik
Kono ngomong karo Pak Guru. Pak Guru senengane kan guyon, drojor sasake ngono to. Lah kono kok tanggap serius. Ayo jotosan. Ya itulah jenenge ngawruhi awake dhewe. Ngomong karo Mbah Bre. Mbah Bre ki yo wis sakae berarti ning ana kalahne. Ada iki guyon petenan dadi awake dhewe kudu ngerti karaktere masing-masing orang. Oh, kayak ngono kan. Dadi awake dhewe iso menempatkan diri. Lamun wong kuwi mau keng ngucap rasa ning awake dhewe akhire dadi ngrasa mergane oh jan wis wateke wong kuwi mau ngono. Lah nek awake dhewe iso ngono, rasa ngerteni. Dan kok isine kok itu gantung terus sampai tuan berat ngerteni sing ngawruhi menungso padha karo ngawruhi awake dhewe. Ya aja sangka sifat wae sifat sing wis dilakoni. Lah baru di situ diunggahne meneh. Oh iya. Sekarang Mbah Bre sifate yo ngono kae wateke ngono kae. Oh, elek ngono iki yo kedurungan sifate pangeran. Oh yo wis nek ngono, dadi sing tak ajeni sapa? Sing diajeni sifate pangeran sing dunung ning gone Mbah Bre kan ngono. Tak ono Mbah Bre. Nah, Singapura Mbah Bre ya. Singapura sing akeh. Eling-eling. Dan seterusnya. Dan nek cuma tak critakno kabeh ta muni kabeh kuwi ya ora berkembang. Kecerdasane kurang. Sifat katona iku gak jadi. Jadi ya cukup sing ngono kuwi wae kok balik kembang dhewe. Oh, ngawuri awake dhewe. Terus ngawuri wong liya nyontone nang awake dhewe. Terapno awake dhewe. Wis dalam segala hal diterapkan diri. Kamu apa? Itu teman kurang. Mau tak nanti wasama tuha utawi buai. Saiki mau sebabe perkara sing nyebabne sing nggarai keangkat derajate awak. Saiki wasama tuha utawi buai berarti hasil sangka nifah. Iku atajamlu pepai. Pasti hasil karya karmane mulyane awak. Wis mesti kan sangka tandurane dhewe. Wong karmane dhewe. Berarti kan undurane dhewe. Oleh-olehane buahe mulyane awak iku atajamlu pepaes wa sabru lan sabar ngalah makarihi ing atase pira-pira kang den gedhingi saking mangsa. Watar kuit haril istiaji lan tinggal mertelake kebunan watak dimunafsi lan ngegunake awak lahu maring wong liya wa ihsanullahi lan oleh bagusi Gusti Allah ilaihi maring man. Kita pondok iku dhewe lho paling kita tenan iki tes kowe dhewe iki. Wis alfiyah barang apa ngono. Aku serah sekolah lho Pak, masuk kalah. Jadi pinter kowe. Buahe hasil karyane mulyane awak iki mesti ndadekno pepaes. Berarti nek pepaes kuwi iki bahasane anggunan. Ning anggunan sing nang kene iki mengke keutamaan ngerti dhuwur meneh terus kelebihan sing ngono iki dhuwurne pepaes mesti ndadekne pepaes dihormati wong diajeni wong disegani wong jenenge matur bah ibarate bangsa golongane demet lho krungu jenenge oh Mbah Guru wah langsung kok tak langsung lunga ngono iki kuwi hasil mahakaryane jenenge pepaes termasuk di apa itu dijunjung dhuwur termasuk diajeni dihormati disegani dan segala hal jenenge pepaes dadene itu pepaes pasti. Sing nomor loro wasabu ngalah makari nek wong kuwi mengke wis mulya awake wong kuwi mengke mesti iso sabar dalam kondisi apapun. Dalam kondisi sing disenengi yo iso sabar, dalam kondisi sing disenengi apa maneh yo malah sabar wong seneng. Ning kono mestine wong kuwi iso sabar. Ing ngatasé nalika ana perkara sing den gedhingi sangka mangsa sing dilakoni iki. Wis saiki kan iso dicritani saiki. Nang kene iki kira-kira awake sapa sing ngempet nek duwe tenan ngene. Pikiran duitan. Yo kuwi
awake dhewe sampean kabeh jenengan kabeh di muhasabah diri. Oh, berarti aku ki urung duweni papan sing mulya. Berarti urung duweni mulyane awakku, berarti urung mulya. Mergane kok urung iso awake menempatkan diri pada tempat sing menyedihkan kaya niki. Lha tempat menyedihkan iki lho, menyedihkan iki bagine sapa? Bagine neptu. Bagine pangeran, bagine alam semesta paling mulya. Bagine alam semesta paling mulya ning bagine neptu. Ikilah paling apa lho kena guru nang omah telon nang kene wong kalau ngene bocah kaya ngono kan rajas ini kan rajas tapi bocah seneng malah sing sabar dalam hal sing ora disenengi wong angel wong ora seneng kok disabari terus dia jelas ora seneng kok kon sabar ngantuk ra dari kudu bali kok ya kon sabar to Mbah mesti to Mbah ya ngono Mbah ya kuwi Mbah ngantuk ra umum bocah jane iki ngantuk ora ndamu mulai iki jane ayo sing sabar ndarang yo nampa kahanan sing geding iki angel lho oh iya iya Mbah nyamanan dereng Mbah dereng tapi dereng saged mulyane awake dhewe menerapkan pada kondisi yang terparah. Loro watarkul idhalil ikhtiar hilang tinggal mertelasi kebungan sing paling sering dilakoni awake dhewe nalikane awake dhewe bunga kan mesti sering diketok-ketokne karo menung surya pemane tas buku apa tau ngono bangsane wis kaya anggere tidak sore kok nyetatus e bangsane kan mesti ngetokne kebungane dhewe ra ya Bas ngono kuwi aja Bas iya Karyono lah sing ngono iki aja ora oleh tinggal mertelake kebungan dadi saking bunga dutune wong liya nyetatus lecak iki mengaku tas apa iku bojone LC papa aja saking bunga iki ketok-ketoke nang gone menungso liya ora parang urung mulya awake arep bunga arep susah tetep tak ndem dhewe cukup aku dhewe sing ngerteni wis merasa nyaman wis merasa mulya awak watak dimunasi lan ngedungake awak lahu maring wong liya dadi ngedungne awak lahu maring wong liya maksude iki kadang lulus nani Pak RT ngono lah kapok kowe Mbah kena saiki ora jadi menempatkan diri pada posisi yang pas ngono kuwi contone dan saiki terus ngaji nganggo kaos oblong lha apa yo pantes endi wong mulyane awake dhewe kan yo ora iki babakan rezeki medun sithik lho nang tengah-tengah lah misah jenenge satu tapi papan panggonan ngawaki pamun aku wis sering kan ngono kuwi aku iya kok ora jelas ya mesti iki kan yo luwes yo dan terbenan udeng-udengan kaya ngono iya kok wis sendep rambut dipikir jeneng kan ora menempatkan aku tak akoni gak apa-apa kan gak apa-apa aku tak akoni batak dimunati kudu iso ngedumi awake dhewe nang ngarepe wong liya dadi ngepasti ngono lho namanya kondangan iki yo kandhane sing asli ngono lho Bos ya sing anyar sendal sing go kondangan ngono yo ora lupa jenenge ngesorne awake dhewe ngono tumrape sapa tumrape liya ning aku gak apa-apa terkecuali aku sampeyan gak bedo sampeyan gak kudu ngikuti iki tukar gitu ngono nah oh tandine yo sing asli gak ngono yo mungkin apa ben yo oh luwes dinggo sabang luwes anggere luwes papan kanggo umpan luwes enak oh sewayae pengajian yang ngene oh kacina kan luwes
ngerum nganggo sarung lalu sare yo anak ngerum nganggone sepatu kacamata ya ngono minyaknya minyak misi tidak ngono nek ngerum aja nganggo minyak misi nganggo minyak apa minyak Casablanca dan pas papane ngerum ya nganggo minyak misi ayo sini mah nyedek kowe ora pas papane jenenge inget ngerum lah karo ya guru-guru Pak Guru ngombe dah serius tenang Pak tenang jadi kiai itu Bismillahirrahmanirrahim wa ihsanullahi lan oleh bagusi Gusti Allah ilaihi maring man nek wong kuwi mung wis mulya awake Gusti Allah mesti dalam kondisi apapun tetep bagusi neng awak iki tetep kapet awak mesti olah pitulungane Gusti Allah mergane awak wis iso ngerteni jarine man ngarofana tau fakot ngarofaro bau sapa sing ngerti awake kok ngerteni pangerane semono kok dibalik nang kene apa sing ngerteni awake mongko bakal ngerteni manungsa liyane kan ngono diwale padha dadine weh akhirnya nek wis ngono piye mesti Gusti Allah dalam kondisi apapun mesti bagusi neng uripe awak dhewe jadi bayar butuh ono maksudnya buat sumbangan akeh yang adalah yo teh ngono wae neng yo nyumbang kiri-kiri iki itu sing kira ning yo ono itulah dikatakan suci pangeran nang Wallahu ta'ala kala dawuh sapa Allah ta'ala walillahi al-izzatu walirrasuli walil mu'minin dawuh Gusti Allah walillahi lan iku kedue Gusti Allah al-izzatu utai kemenangan utawa kamulyan walirrasuli lan kedue utusane Gusti Allah walil mu'minina lan kedue pira-pira wong mukmin nak ingin ngerti sing diarani kemenangan sing diarani kemuliaan derajat sing luhur kuwi kanggo sapa kanggo Rasul karo lil mukminin sapa mukminin wong sing iman kepada sapa iman kepada Rasul iman kepada Allah ngono iman bener-bener iman apa iman ki mengke bisa iso ngaji mano wis ya apa guru iman wis baik iman tak iman masuk urung ya itu cari-cari tenang ya saya kita wae mbak tenang walil mukmini lan kedue pira-pira wong mukmin dadi wong mukmin kuwi wong sing bener-bener iman tau iki sing becek iman ora kur ngergani tok ora kur ngakoni tok wis nang Gusti Allah tapi ora gelem apa itu menjalankan perintahe ora gelem nyangga amanahe ora gelem nyangga tugase ya jenenge ora iman wong iman kuwi kudu percaya dan iki ya wis terus tak wis rasa kakean tangkeman terus aja dipun Gusti ora meneng nggih sendika dawuh Waqala Nabi SAW rahimahullahu amron marufat pada Nabi rahimahumuga melasi sapa Allah Gusti Allah amroan ing wong suci ngarufa kang ngurus sapa man pada nabihi ing kira-kirane awak dhewe matur Gusti Allah mesti ngenai sifat Rahman Rahim kanggo wong sing ngerteni marang awake dhewe kurang itu tadi setelah mesti sifat belas kasih gitu sifat belas kasih Gusti sing 20 ya Rahman Rahim terutama pasti melekat pada orang yang tahu pada dirinya sendiri wong nek ngerti karo awake dhewe otomatis ngerti karo sepodo-podo nek wong kuwi mengerti karo sepodo-podo berarti wong kuwi ngerti karo jagat alam semesta ini nek wong ngerti karo semesta mesti ngerti karo pangeran. Lah nek kabeh gumulung manunggal dadi siji apa ya ditolak dengan itu. Apa ya ora di ngapura, apa ya rahmate ora terlimpah nang awake dhewe kan ya ora mungkin. Lah no dienekno pikiran ngaji sithik-sithik ngopi bareng ben apa to ben awak iki bareng-bareng kabeh dadi imane
takwa atine resik suci nuranine sanujarine bisa gumulung manunggal nyawiji marang jati.